Sugeng sonten Pak Kades, Pak Kadus, Pak RT RW, warga desa ingkang kula hormati, ingkang nomor setunggal, monggo sareng-sareng kita sedaya sami-sami ngucap syukur kangge rahmat kesehatan lan rahmat iman saking Gusti. Dados kita sedaya saged sami kempal ing balai desa. Mboten kurang setunggalipun kangge resik desa. Adicara dinten iki mengke kita sedaya sami-sami resik desa kangge persiapan 17 Agustusan. Supaya nyaman lan lancar lembah 17 Agustusan resik desa mangke dipimpin dening Bapak Kades lan mangke dibagi per wilayah ingkang dipimpin dening Pak RT. Dados acara resik saged rampung sadherek dhuwur. Acara resik desa menika diantarane resik lapangan kang ajeng kanggenan lomba, dalan desa lan kali desa. Cekap semanten atur kula bilih menika wonten salah kata lan salah perbuatan kula pribadi nyuwun pangapunten. Matur nuwun.